Timbangane turu sore-sore nantala bujang ganonge satriya taruna muda sowan-sowan kutha Bono Raga. Metu Bagawi iku malah. Yo. Bujang Enong terpilih, Bujang Enong terbaik. Atur wonten ing dalu punika ing ngarsa panjenengan sami. Anggotamu kuwi bagian panjang kok mau elokno ya Belombok tenan. Yo selanjutnya ketengmu cepot ya las nolong. Oh
ditaruh dening Prabu Janganong Janganong minangka Raja Padha tatah Kudaraja Ponorogo ingkang gagah prakosa Simbaraja Jengkang Sakti Mahabara tanpa tegas papak palune pandi sisaning Garinda ingkang gadhe pati kang Desra Patih Bujang Wanem Sang Bujang Ganong wong karek solang pincang barang lho ingkang gadhe pati kang Jejuluk Patih Bujang Wanem ya Sang Bujang Ganong kandharaken Jengkaring Gusti Prabu Rana Sewadana tumuju wonten ing Kadipaten Kadiri Amboyong kusumaning Ayu Dewi saka langit minangka putri Kendhing Sulistya ing Marna Hanite Durangga minangka mawujudaning prajurit Prajurit kang 144 minangka pajang keping Srana mantep Baya Praja Kediri Putri Kadiri kang dados rebutan Raja Sewu Negara Raja Sewu Negara minangka Raja Kutha Ponorogo salah satunggalipun ora delopok tenan siji moko siji gara bocah bagus
Lho jane matane ora dinggo to jane ini. Masa dicinceng ya nggo kucing. Apa wis ora ketok tenan to matamu iki kan? Blereng. Jawaku tak babas ning ngene pengantin baru iki. Ora ana pisan jawamu. Lah iya dene lho. Lah iki pengantine baru. Endi? Duhe senangnya pengantin baru. Sing kesel sing rewang. Lah ya mangane kuwi sing kesel sing rewang digene hiburan. Iki lho, Satrio Taruna Muda. Mantene guyang-guyu ayem. Sing ndi to sing ndi? Kuwi lho, Bos. Kuwi ndi? Ayo sing ndi bisa. Sing ndi? Kecil, ayo. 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 Sing ndi? Sing ndi? Oh, ya terus jane. Tenan apa ora? Ya kuwi. Dudung. Dudung. Kuwi mbake ngawur. Mbake wi. Kok iso abet dicangking. Anu Mas Rene, Mas. Diluke Mas. Oh, kene. Diluke Mas. Duwe piye lho? Suwine Mas piye, Mas? Aduh. Manten ki pengen leren menikmati hiburan kok sik mbok jak pulo soro. Iki yo apa iki? Bareng. Ketoke mikir. Bareng. Kalah kono. Kono. Ora. Mantene wedok dijawegah. Jarene nyapa? Gila. Gila. Gila harus apa? Gila karo iki sing kecem. Mbak, iki lho enggak gilani. Oga nyokot kok pisan wis. Iki kula sampe oleh bojone nek kene bahaya lho. Ayo sini wis, Eman ayo. Lah, lek ono ngadeg lho lah. Dek mau ambil resiko dek. Wis gak mau resiko. Ya. Ki yo durasine rada cepet ya Mas ya. Ya. Ayo. Ora lho ki nyapa mantene mau ceklip iki lho. Iya dek sik tak tekokane sik Mas sing angel ya. Aja ndredeg lan gemeter ya Mas. Iya. Ora kayak malaikat ya. Mas, sampean pacaran karo Mbak iki pirang tahun Mas? 2 tahun setengah. Wis mau cekelip mik sing mau jenjelne. Wis gowo mik lah ya. Piro Mas? 2 tahun setengah. 2 tahun Rong setengah. tahun setengah. Mbak umur piro? Piro ayo tebak. Ayo tebak. Lah kok mas gini kok Oga Mbak sampean usianya berapa? Sampean tebak berapa usia aku? 38. Kakean. Oh kakean Mas yo. Kakean susuke Mbak, susuk 2000 ae wis. Wah, ya susuk ae lho, susuk kakean kok. Susuk. Matur suwun. Kakean. Takon umur tok iso susuk. Iki aku takok apa neh ben iso susuk. Dongakno mantene ben susuk. Nah, ora susuk kok. Pak dongane piye iki? Wis sitok ae aku sing penting meteng ngono ae. Amin. Heeh, sing penting kuwi kok. Kuwi adalah ritual nganu. Piye ya? Kamanungsan. Ritual. Heeh, yo. Aku lek metune tak pek dhewe. Wis iki lho. Wis dongakne sitok aku, urung susuk. Yut. Neo. Semoga pengantin baru menempuh hidup bahagia. Kok gak amin toh, Bu? Bu. Allahumma. Amin. Nah, ngono lho. Moga-moga mantene ndang diparingi momongan. Amin. Ya, rencananya piro Mas? Piro Mas rencanane, Mas? Bisi-bisi ya? Rencanane yo 5 ora apa. Oh, 5. Wis. Limo iki Mbak setuju pernah tekono Mbak setuju Gak pernah. siap. Jos, dilungkas bentuk tim futsal. Oh iya. Jane 6 Mas ku gak kon ngepang. Moga-moga Mbak tambah kathah rezekine. Amin. Nah, ya sini lho Mbak, ya Allah. Matur suwun. Poin. Wis dongakne lho Mbak iki mau wis dongakne. Dongakne piye? Dongakne penting meteng ngono. Lah kuwi penting lho Mas. Ya, kuwi lho. Yo oleh. Yut. Matur suwun sik Matur suwun. Matur sembah nuwun. Supe Mas. Iso basa manungsa ora we? Insyaallah. Nggih, mugi-mugi Nggih. kalih pengantin niki mugi-mugi ingkang dados Kegayuan. ingkang saleh, salehah. Alah. Mugi-mugi Alah, enggal alah. diparingi yoga ingkang soleh lan solehah. Alah soleh neh. Apa gak soleh to? Pokoknya namung saleh. Ya ya. Apa gak soleh to? Enek ijik gak Mbak lek gak enek wis gak apa-apa. Lah kok beda dhewe? Wah gak adil. Mas, sampean tem mriki tak kon nyanyi wong loro duet. Dadi ben gak nyeluk artis. Engko lek sampean karo artisnya mau bojone cemburu. Yo. Gak iso nyanyi iki. Weh, isone nyapa? Mas,
Muga-muga sing nyawer tambah kathah rezekine. Muga-muga sing urung nyawer ndang oleh rezeki. Aja mung mantene tok sing didongake. Lah iya muga-muga bakul-bakule kan laris manis. Sing nonton Paringi seger waras panjang umur. Kak sesuk nanggap jaran iki lho Pak. Ya. Satrio Taruna Muda ya ta. Marem napa mboten? Wis cawis marem ndang digiro gek mulih. Gak ora lek wis marem aja digiro. Lah piye? Jaluki DP neh ngono Ben. Ngono lho. Lah tak kira lek wis marem ade mulih. Ayo ning kene DP-ne ngono. Oh DP-ne ya. Otomatis esuk main neh dhewe. Bu. Penontonnya ndi lagi? Ono lho Ono lho sik. saloke kono saloke mburi. Nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sehat. Ngono. Kok lire to, Bu? Luwe ta? Moga-moga sing jawab utangku lunas utange. Piye to kok sing jawab utangku piye? Ya iya aku sing utang, ibu sing jawab. Muga-muga sing jawab dongaku. Oh iya ding lah. Salam kok utangmu kok. Lah iya aku sing utang, gue sing nanggung. Moga-moga sing jawab salamku rezekine tambah kathah. Gak kompak. Moga-moga sing jawab salamku utange lunas. Pas wayah ini mesti banter pas. Cak ini bianter utangnya akeh iki nek mekar. Iya, wis Mas Janu, iki pengantene iki dikon nyanyi dhisik. Sak lagu ya, Mas. Ora iso. Mas sampean demen artis ora, Mas? Lek teragak iso gak usah kon nyanyi. Oh, kon nyawer ae. Kon salto. Oh, kon salto. Mas sampean demen artis apa ora, Mas? Kosong. Jujur iki. Cara ngono. Ora demen artis. Iya. Ora. Aku lek sing demen ya Mas ya. Wis jadi lari. Mbak sampean iki ning kene nyuwun lagu apa Mbak karo Mas iki? Sak lagu Mbak, jadi masyarakat terhibur. Kok iso jaluk gelandangan iki cahya. Iki mantan anyar jaluk gelandangan. Mantene kok joget ning kene no to. Iya. Sak lagu Iki penyanyine mbok tokne pera. Iya, Tokne jadi tokne disebut lho. Sitok ae. Kok sitok pe to ya gak iso. Mau digawakne penyanyine STM ra karuan akeh kok. Wah, Wah, saya bengi saya ngeri iki. kadeni. Jostis iki. Apa? Jalukan. Oke, hadirin yang berbahagia. Ngono, ngemse maju. Aku ra iso. Iso dak maju. Ora iso. Dak maju. Ora iso, Mas. Lah tapi lek mencelok dicelokno, Mbak. Kula nuwun. Kok kowe? Kok kowe Ora iso. Ini yo, celun artise gak iso. Celok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dak maju neh, adik Gas. Dak majine. Iya. Ayo. Ponakne jero nyanyi, Mbak. Oh, ponakane iso nyanyi. Ponakane mantene iso nyanyi. Sing di. Sing di. Sing di, Mbak. Ponakane. Lah to, Mbak. Pisane lho. Engko saweranmu kekno, Mbak e lho, ajine manten. Nyanyi satu lho, Mbak. Menghibur masyarakat kene lho. Nanti kowe. Kuwi dudu adine nyok. Mbak e. Kuwi kakekane. Make manten malah digeret. Oh, lah kuwi adine. Yo, iki. Iya. Ketat tapi lho. Aduh. Aja syukur geret to, Mas. Sing nggo sandal lho. Iki kok adike kon munggah mempersembahkan sebuah lagu untuk kakaknya Ayo. Mbak Yune ngono. Iso. Wah, Jan. Seweger sak ajine manten. Oh, pantes wae ngono. Munyer. Munyer. Ngawur ta iki. Wis. Wae kok nyanyi. Wis, Mbak lagune apa Mbak iki? Mbak iki peh. Ojo pengantin baru, Mbak ya. Spesial. Kesayangan Mbak wis lagune kesayangan buat Mas manten dan Mbak pengantin. Spesial buat kakake ngono. Alah rapa kok ya wis dipotong gaji, ngene wis ra apa-apa. Ya sampean apa le? Ngomong ditanggapne iki yo. Balonku ada 5. Oh alah, sampean aja nglamun Mbak ya. Engko nyawang gantenge Mas Janu wis tergiur-giur. Mas, Mbake nyuwun lamunan lho, ndi ki bote iki? Dut. Mancing, Dut. Bocah ducep
Ngibot kok lemah-lemah. Bisa leyeh. Masa di hotel. Kang Ibot itu lho. Wis, Masa oke. gledakan ngene. Oh, karek kula. Nggih. Kula sing baturi sampe sing nyanyi. Duet. Ada Kulo- maju, Bukan jangan sakit. maju. Jangan maju. Ayo Pak maju ya Pak ya. Maju. Aja dadong, jongor. Bahaya iki. Apa Mbak judulnya lamunan? Bah, iya oke wis. Aku gak iso. Iya, Mak. Apa lagu nih? Lamunan Mas. Lamunan. Monggo Mas Mbak joget. Satrio Taruno Muda Wesia Pro Audio Sumrite pangin ratri tansah ngenteni setya ndrajang telengi hati kangen tunas suwung ing wengi sepi tansah rantri kekamu donyai
Jane kurang mbak sesuk nyai rom dhewe Mbak ya. Matur sembah nuwun Pak ya durasi soal iki. Muga-muga sehat selalu panjang umur. Nggih pun Mas matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi enggal saged momongan. Nggih matur sembah nuwun nggih Mbak. Waspadakno sing ati-ati ger. Ora delompok tenan, ora delompok tenan. Awas! Yo! Beri tepuk tangan yang meriah, Dulur!